Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kabeh wong urip ing alam donya. Tapi iki ya aja salah persepsi. Awak dhewe kabeh iki makhluke sing kuwasa. Awak dhewe kabeh umate Gusti Allah. Iki lho teori kanggo nuju kedamaian, teori kangge menuju perdamaian. Kuwi butuh kejujuran. Ayo awake dhewe kabeh wong sak donya padha gelem nomor 1 gelem mbagusi ati. Iso mbagusi ati. Nomor 2 duweni sifat ngalah. Duweni sifat ngalah. Andhap asor marang sak sepadane. Andhap asor marang sak bangsane. Andhap asor marang sak kabeh. Leleke awak dhewe kabeh wong urip ing alam donya iki iso nglakoni ngono kuwi wiwit ngisor nganti mendhuwur. Iso kabeh gelem nglakoni ngono kuwi. Wis mulai ngisor ki lho, wis ora enek pek pinek barang liyan, ora enek wong ngapusi batine dhewe. Wis ora enek wong salah. Sapa sing arep dicekel? Ora enek wong salah, sapa sing arep diadili? Lho, lek iso berjalan kaya ngono kuwi sak donya. Kira-kira donya ki suasanane kaya ning ruangan ber-AC. Lho, Dik, leleke kaya ngono kuwi mang lek kabeh wong pinter-pinter kuwi wong sing penting-penting ki lak malih kabeh gigit jari no. Wah, ya ora ngono to, ya ora kabeh. Tapi ya memang akeh. Ya mbuh piye maneh lek memang donya ki dikebaki karo panggung sandiwara. Soale panggung sandiwara ni wong cilik iki panggung sandiwara hiburan. Lek panggung sandiwarane wong pinter-pinter kae, panggung sandiwarane wong penting-penting kae, panggung sandiwara masalah. Dadi kaya-kaya sing dimenangne ya panggah rupiah. Wis ngono ae dulur-dulur. Ya muga-muga iso neliti diambil hikmahe. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.